Oh. Cegal kowe. Us. Oh, keng napa? Kok krenggos. Oh, aku. Pripun? Mawi aku. Radong. Nggih harus aku apa waki aku itu lah. Ngomong apa to iki, Lung? Kok tramul. Sajake barentuk potraan yo tramul. Pripun kabare? Mati aku bingung. Tapi aku selaki apa iku kan tua mutal. Alah Pak Iwah. Oh, apa? Bingung. Wah, Kowe iki ngopo? ora ngejak-ngejak ngono lho. Perang ora kajak-ajak. Pengen apa? Wah, aku. Wah, oh, wuke apa? Kowe ngomong apa? Kae ngendika lambene lara, lambe rak basane tutuk. Ah iya Mongko tamul-tamul wabeku apa? Aku ya letakan wuke apa? Oh, apa? Mabuk. kowe iki nek omongan ra genah. Sekarang nyeragamke kok ya. Padha le tamul-tamul men dikira aku ya entuk bagian. Aduh, mati aku nang rada jelas. Pripun? Untukku copot loro bilung. Dadi ompong sampean. Jan kaya anakku. Ngarep potra loro. Niku pongah. Pongah ya. Ompong tengah. Setyaki pancen digdaya. Wah, wis biyen kondang. Mung sampean iku ora tau maca berita. Ora tau maca TV ndelok koran. Walik maca koran delok TV ngono kok. Ora tau maca berita. Wah, pancen nyoto. Nyoto Lung. Akeh mriki. Sarta nggo gawe bang-bangane. Tegese nyoto aturmu. Oh. Tak kira tolong tampanono. Wasar tanggo nyarutang kredit. Sampeyan nek boten manut kula rawurung malah tinju swarga tegesipun panjenengan mati. Aku mundi dawuh supaya ya iku nyekel Antarja. Napa malih tanding Antarja. Agek karo Setyaki sampeyan kuwalahan kok. Antarja niku putu dewa, dewane ngula. Sampeyan niku tanding Antarja malah boten numan papan, ajeng ten pundi-pundi pun enten ulane. Ajeng sare ten mriku pun enten ulane, ora ta ya. Ajeng adus Pak Pung ten kolah pun enten ulane. Tuh. Arep dahar ten piring niku pun enten ulane. Pun disiki mangan. Ajeng tindak pundi mawon pun enten ulane. Apa ngono? Engke